Alhamdulillah madang maning. Nih ada yang nge-DM saya. Wah, Bang, bojone kok ayu men. Ayu, alhamdulillah. Tapi yo perjuangane. Nganggo golek ngono ki perjuangane yo eneng. Ora gek mulus ora, perjuangane. Eneng ceritane. Kalau mau nek bojo ki ora disepil ya. Bojo kok disepil, ora disepil ya. Kapan-kapan tak jagongan karo bojoku. Dhisik ceritane piye? Kok iso entuk kuwi, ngono ta? Disyukuri alhamdulillah. Dhisik arep mendapatkan ki perjuangane jan ora segampang. Oke. Pokoknya tetap semangat. Dirajin-rajinkan yang makan. Dan jangan lupa ngonten. Oke? Tetap semangat.